Wayang niku kan kula seneng nek kaya Simbah keteling nglukis niku kan maknane crita artine kan enten. Nggih. Mboten mengke nglukis wayang-wayang nglukis tok mboten. Oh nggih niki dina 7 nika. Dina 7. Nah niki anu Bang Suli niku wau Mbah. Dadi sing kados aksara Jawa. Oh nggih. Niku mbok menawa ya pinuwun kula ya lantaran Simbah iki kula nggih saged cara sakniki kan bahasa Inggris ke iso ngendhesake nek kula wong Jawa ya aku tak ngutik-utik basa Jawa wae ge artine ngoten niku nggih kula cobi diwedharke. Kula ngaten nggih. Kula sanget matur nuwun dene sampean sampun kersa ucap-ucapan sing ala becik bener luput ingkang saiki agem monggo lah menika kenyataanipun aksara Jawa menika kajawen. Nggih. Lah menika Hanacaraka menika Ho niku badan, no niku napas, ca niku lesan, ca ram niku rekma. Ko menika telingan. Hanacaraka. Da menika daging, ca menika asta. La. Hanacaraka data. Sa menika suku. Wa niku pajaran. La menika lati. Nah, lati. Hanacaraka data sawala. Sedasa nggih Bang nggih. Nggih. Padha lajeng padha jayanya nggih. Pa menika ampean, pa. Da menika dada. Jaja, da. Nggih. Ja menika janggut. Ya menika air sene. Ya. Nya menika nyatakaken yen wonten wingking. Ya. Menika artinipun. Dados badanipun awake dhewe menika kanggenan aksara 20. Nggih. Lah menika ingkang kanggonan aksara 20 menika ingkang pokok menika namung Werkudara kalian Semar Ismaya ingkang pokok. Menika ingkang pokok. Lajeng baku-bakunipun nggih wonten Petruk, wonten Togok, menika nggih ngangge sebab menika sak brayat. Lah menika mak pramila Ismaya menika nuding kalih gegem. Lah menika artinipun momong putra wayah ingkang sami jemen kajawen. Lah menika. Adinipun anggenipun tutur teng putra wayah. Lamun saya harsa guru ngelmu upaya kang wis nyata kang wis becik pituture lamun kang wis weruh hukum kang ibadah kudu nambahi syukur entuk wong tapa ingkang sampun putus iku becik ngersanana yen pantes gurunana sayekti yen ngerti jati sampurna pituduh nyekel kalih ndicing wis iso becak sak anak putuku dereng yen dereng menika sing digegem menika sastra Jendrayuningrat ya sastra Jendrayuningrat sastra Jendra Pangirwating Diyu sing digegem dia tak opah-opahi nek pinter ya nah sastra Jendrayuningrat iku peparinganipun bapak nalika jabang bayi dipun lairake. Nah, sastra Jendrayuningrat saking bapak. Nah, Mbah paringe kekuatan bau tengen nganti tekan epek-epek tengen, kuku, wulu, kulit, getih daging. Sastra Jendra Pangirwating Diyu saking ibu. Nah, mapanipun wonten bau kiwa ngantos tekan epek-epek kiwa.
keparingan maringi kekuatan jabang bayi balung sumsum otot getih bebayu. Dados bapa kali ibu jabang bayi dipun paringi kekuatan kalih bapa kalih ibu. Sedaya sedasa kuku, wulu, kulit, getih, daging, balung, sumsum, otot, getih, bebayu. Menika jabang bayi sampun sehat. Pramila pini sepuh menika maringi kekuatan jabang bayi. Nah, sakita jabang bayi nulis sehat menika paringi kekuatan menika wau. Dados awake dhewe menika kanggonan aksara 20. Nggih mboten menika. Nah, kanggonan aksara 20. Nah, lajeng mangke dipun paringi kanca. Nah, Alwamah, Mukmoinah, Supia, Amarah. Alwamah nggih wonten lesan malih. Mukmoinah wonten mripat. Lah, mripat. Niku wau. Lah niku wau sing ana cara Kadatasawara niku wau mone niku dereng gedipuk nama niku mripat. Mone niku wau. Nggih mboten dereng genep niku wau dadose. Sebab kula mboten maca aksarane Jawa. Yen maca ngoten nggih kemutan Jaya. Sak niki kula wangsul leres niku. Nah, ma niku nggih niku soca yen ma niku. Monggo dipun unjuk. Kok bentar. Bu, Ibu. Ngenen niku. Dimas. Nggih. Anyep kula nek Nggih. ngoten niku anyep. Niku. Tesih kemutan simbah kula tesih sugeng nika ya. Kadang nek leng cara simbah mbiyen nek ura-ura nggih. Nggih. Niku wis seneng kuwi simbah nggih. Alwamah, Mukmoinah, Alwamah menika lesan, Mukmoinah menika soca mripat. Mukmah Supiah menika wonten grana mlebune napas. Diserat ditakke seratakke. Amarah menika wonten telingan. Anu dados niku nggih wonten badane esu. Lajeng abang, ireng, kuning, putih. Abang nggih wonten telingan. Ireng wonten tutuk lesan. Kuning wonten nggih sut anu wau peningani wau. Nggih ya. Nggih kuning wonten ing soca. Bah pecak menika wonten Begawan Sibuk Cangkiran Hanuman mapanipun wonten grana. Dadi meneh sampun komplit menika. Badane dhewe menika sampun kanggonan menika. Sampun kanggonan sedayanipun menika. Kanggonan ning ora dilakoni. Menika mangke niku nggih dipun ginakaken saged menika. Nah nggih menika uran-uran Ismaya menika kenging nggih momong putra-putra cilik kenging momong lare nangis muwun ngoten niku saged nggih. Lah sing buku nika waosane napa niku, Mbah? Sing aksara Jawa niku. Menika ruwatan. Menika yen kagem ngruwat nek mboten ngruwat mboten saged. Lah ning mangke niku nek ngandhapke mangke ditulis Latin. Menika saged. Nggih. Berarti mboten saged diwaos nggih. Dilesanke mboten saged. Nggih. Nek mboten pas kuat. Nggih, sebab niku kaya dhewe dalang. Kathah kawine tur kula ya ora patek kawi. Ini ya sithik-sithik saged. Yen toyan niku nggih waris. Yen bumi niku nggih bantala. Ngoten. Yen anu napa niku napa niki geni niku dahana. Nggih sithik-sithik nggih apal. Sithik-sithik dahana. Dulur papat niku pripun Mbah niku Medar niku? Udaripun menika anggenipun mapan. Pramila dipun gugah gragapan menika sami anu teng pundi-pundi wonten bal-balan, wonten
teng pantai ya wonten macam-macam dolan-dolan ngoten dadi gugah gragapan anggenipun dugi niku nanjuk-nanjuk sebab adoh serak. Lah ingkang wonten ing badan rohani roh suci menika napas. No niku wau. Dadi gragapan cek-cek ngoten lho. Sandan digugah gragapan menika. Berarti niku nek aksara setunggal niku nek diwedharke ya jembar niki. Nggih jembar wong yen niki nggih upamane niki menika Alwamah Mukminah Supiyah Amarah. Nah, Alwamah menika namung setunggal to. Dipun wedharake menika Alwamah menika mapan wonten wonten lesan menika diaranipun rinten kalawan dalu reak. Niku. Nggih nejo. Nggih. Niku. Alwamah Mukminah mapanipun wonten ing Soco. Menika. Diaranipun rinten kalawan dalu menika blabok. Ingkang nglengahi Sugriwa. Menika. Nggih menika Alwamah menika mapanipun wonten ing Soco. Diaranipun rinten kalawan dalu reak ingkang nglengahi menika Hanira. Menika ingkang Alwamah menika lenggahipun cemeng. Lajeng Alwamah Mukminah menika lenggahipun Mukminah